aku bengi iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. Apik tenan nek joget kaya lah ular guyon keket anu ya. joget tok ger apalane ger ngopo ger Lah itu aku tuh ekspresi jati dirimu Bener. sampaikan Piye jogate tatin piye apalane piye? ger ngenang ngene ger ora ana gerakan tangan ora ana ger ngenang ngene ger uga kaya ular keket iki ngopo ora lah sing kaya ular ki jenengan lho. ya pertama 2 kali 3 kali oke lah lama-lama monoton bahasa kamera wong nyutinge bosen dadi lah kowe ekspresi piye yoga-yoga men betah meleki piye cara tantangan kritiken Mbak Mimin. piye carane gawe yoga-yoga semangat memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga ngiringi dadi contohnya sing ngono kuwi lho Piye coba praktekno piye? dadi aja mung apalan kalau Lek contohnya Mbak Tati. Kendange Mas Heru ayo. Kendange tak tuntuk gendang yuk. Nen. Oh. Loh, ada. Ayo Mbak Tati nek ngaku totalitas ya kudu ora kena kalah. gerakan ngene ekspresi wajah juga harus menyesuaikan coba luwes ning ulatmu buket lho dadi mimik wajah Joget ngono iki ben ngapa? ben kanca yoga-yoga betah melek semangat Ora ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang lah kowe monoton ngono gaya ki aja monoton Lah kon kepiye? aja meneh yoga bojone nek karo monoton ya wegah kok yoga Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene bareng. ya nganggo Piye cangkepe piye cangkepe coba? kuwi Mbak Tati kok nyoba Loh, kali. lagu namanya Gubuk Asmara menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk kan cinta lagu Asmara nek lagu sedih ora mungkin lagu yang kaya ngono Sithik ae to Mbak. Gak mau. nek lagune sedih luntur apa wong kepedhan terus yen luntur grantes iki Gubuk Asmara lho Emoh. Arek ngakon aku, mbak arek ngakon ping pira nggak mau. oh lah bocah iki megah dijak maju iki Ya ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan wis ciri khas ngono. kulinakno Gak mau. Sembrana. Iki kayak aku wis mbak ajari apa kayak? Angel. Aku tak mau. Saiki kok joget ngene-ngene ya. mumbule angel iki mumbule angel Apa ya Ben? ya ampun Gak mau, aku tuh gak mau harus meniru seseorang. Alah, wong sentul lo gak mau. wong sentul aku gak mau orang lah omong seseorang Ya belepotan Ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah melu-melu. Piye wis mau aku enggak. aku gak mau seseorang Gusti Allah Masa ngono ta? nek enggak mau aku enggak mau semua nggak orang mau. seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok aku enggak mau mang es mudeng dadak ngene apa biasa Aku wis wae lah. Aku ora menang kan. ya dirampungke tanggung jawab lho tumbak Ndak, iki. Aku tuh mau. lah masa guyon ya guyon aku ra picit lho guyon kok karo ngrayuk telo pohong lah Iki sadar ora? Iki sadar ora? Ora. Apa jenengan ngesak? Kok sik? Ngesaki telo apa? aku mbek Pak Seno Hah? gojek nyon sewu sok gojekan sok nyek-nyekan tapi hanya nyon sewu Kok sik ayo, hanya Dek? lewat mulut Tak jelasin. nek gerakan dong tahu lho dong tahu Pak Seno karo aku ranyak ngono-ngono ki dong tahu menghargai aku banget Pak Seno Menang. Cek. Ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP coba. Aku ngene, posisine ngene. Ora, memang nang kono aku wis nang kene ket mau nang Yo kene. Pir kok kene mlaku Terus rono jenengan mau. rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing rayuk kentangku kowe iki. Wis anu kok. Ono Ora paling tatin ki penasaran, Pak. ora sengaja lho, Pak. Wong aku wis nang kene kok. Lah dhek marani lapar opo? Aku sing saksi mata. Oh. Kan dada ya? Ora lho ngowo. Wong kuwi nek ora sengaja ki telapak tangan ki biasa Biasa, plek wis Aku mau langsung. nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono teneh wong e bengok. Rasamu piye, Lek? Ya piye kaya hawane ya dadi pengen mari terusan mrene. Apa jenengan gawa tela ta? Ketak era-era gawa ta?
Ya engko. Ya nyetrum le. Heh? Nyetrum. Ya nyetrum ning anune. Mbak aku oh Mbak. Aku kira sengaja lho Iki jane model kesenian apa to? Aku ora mudeng kok jeneng. Ayo bacutke langgame mau no, cerakelane. Mau kira sengaja astone Mbak Tati. Ora sengaja lho. Ayo sing marani kene kok ulah marani gebuk. Apa? Ulah marani apa? Kula marangi tangan nek kuwi mau. Kowe kudu ngene, Mbak Mimin kula nyuwun ngapunten kalau wau mboten sengaja. Oh, nggih, Mbak Sampun Mimin. mboten sengaja sampun. Ya meneng kok sik ta, biar omong kok kena dijak. Mbak Mimin, Nggih. ngapunten nggih nek tangan kula lancang. Ora apa-apa. Mau ndemok nggon kene iki. Oh, mau kleru ndemok anu keris luk songo. Ya ben impas ya dibales. Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tatin. Heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Aku kudu wisuh iki wis ping 7. Najis muga ladoh ya kok. Wis ping 7 Kok iki. kaya ditilati kirek.